Monggo diaturke trenyuh. Sinarengan Supranada Indonesia. Katuraken sedaya para tamu iki sami rawuh sami lenggah wonten siang kalenggahan. Pinara lelegan kanthi mardikane panggalih monggo dar ngunjuk. Sakparengipun sinabi amir sani suka lelangan suka panglipur. Lo lo lo.
sampun Mas Petrus. Matur nuwun Dik Putri. Nggih, sami-sami. Lagam lelagon ternyuwus katur wonten siang kalegan sesarengan Supranada. Keluarga dari Pak Ceper monggo dipersilakan. Asik. Mana ini? Pasukan jogetnya. Iki cah cilik-cilik disangoni bapake ya nggo nyawer. Lah ya Allah. Saking semangate. Yayi kene iki berlomba-lomba dalam kebaikan. Oh, ngono. Mula nek di duit timbang disimpen lu nggo berbuat kebaikan nyawer. Oh, nyawer. Oh siap Pak Useng. Gang Doli ini kok biasanya 100 Pak. Tenang, kayak gini tenang pokoknya. Masukin Sabda Pandita. Para
mripate perak lero. Mongkon gulung kok. Hah? Gulung. Apa? Wis siap ora? Tenan to iki. 50 kok gulung. Loh Mas, golek 50 rekoso lho yo an. Oke, ra masalah. Lho ngapa? Ngapa? Bleduk. Lho wi ngapa ndadak mbok lapi? Pinggone sapa ngene sapa? Jadi gue lo. Iki ukuranmu nok lepas. Ya ora apa-apa nak wis ikhlas ya nundake lap kono. Wong dayar gane 100.000. Ra sopan lo kena adik-adik lo kena batuk. Kena anakku. Wis siap? Yo. Halo wes, awak ini bonangi. Kah aku rasido aku nak randang tanggul kui. Sepiro awakmu dawane kok ngresi imumu tekan kono gitu. Aku kok gulungnya bersama kok jamaah kok. Oh mendukung. Bani, siap. Aku bayar. Kere. Lah piye? Aku kon bayar. Lah peran di duit. Kene wong glidik kok. Awake ni bonangi. Endang. Apa ya enak MC kok dadak pikir-pikir. Kulo aku wis duduk nang kene. Endang piye? Oke. Endang kok ni bonangi sing pirang-pirang kok. Awak ini bonangi. Nganggo gulung. Dang. Nganggo gulung, Pak. Sing abot, glo sing enteng wae enek. Yo. Reyoke biasane kan enek sing abang-abang ngono kuwi gek digoleki to. Oh, ala.
kaya telek pedet to iki. Letang no Mas. Ayo. Jackson. San kulite ambe mas keyong keyong mas kan
yang dek kentil kentil dek keyang ana apre gede tur dawa warga pak parimit paringi panjang yuswa amin dadala hae matur sembahan mon bapa onje sik angkleng sik sing digawe gelang kalung yo katur jeranipun Pak Ceper sarian supra tidak bisa dipisahkan. Oh ngaten. Ono Pak Ceper ya kudu ono Pak. Sinten menika asmane? Pak Jo. Pak Jo. Heh? Heeh, ono Pak Jo ya kudu ono Pak. Pak Sriyono. Teras Boyolali. Lanjut. Ngendi Mas? Waduh ono lho. Ning teras Boyolali. Ayo dilanjut. Oke. Onje. Bibar menikah nggih, Pak? Rampung ke sik, rampung ke sik. Nggih. Kelangkah hati saksi muka seliramu rabakan hidrani iwet dunia nganti akhir doang bagus. Oh, oh.
Supranada. Ya. Ya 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 ya. Lo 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 lo. Au. Kecing mireng apa ambel bulap. Sisa pecing ayo mas. Cinggi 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 mireng ayo mas. Kicing mireng tuku aret panjang ambien ra dicepet kora iso muni ayo mas. Kicing mireng ayo mas. Mangga Pak. Nandur cengkeh ning tengah tebu kado mekeke ora sida mlebu. Alah lha opo kuwi? Mas, aja ngono ayo Mas. Aki jeng mireng ana pacar ditaleni ketemu randha ditaleni. Mangke bablaske gubuk asmara Kang Mas. Jeng mireng kijeng mireng esok akeh padu iyo kerasa penak angin dudute apa iyo jengono aja ngono ayo mas kijeng mireng aja lalilo jalalilo mangga parian meneh papisan kas oje mangga pak ceper ora entong kayu ne jeruk temok bokong leru jeruk ya ya bablaske gubuk asmara
Yo. Matur suwun kakung. Warna abang tondo kasih sayang. Jenenge gebak asmara biyen kae. Bukai nyimpen wati bibit mbiyen ora bakal lali. Bukai kebak cerita bakal wengi mati kakak rino. Mengke tanduk meleh nggih Kong, nggih matur suwun. Pun mardika mawon mangke ngregengke swasana nyemanggaken. Asik cok. Ngicigir asik kasih. Supranada. Untuk Bos Dimas kita sampaikan terima kasih juga Bapak Ferry. Ngicigir. Jangan tunggu kelang kedene.
wong wedok mbok aja serakatan piye bosku. Hae. Oh nagih janjine cah nom-nom. Oh cakna. Oh ngawi nagih janji. Oh ngawi. Walah nggih. Mriko anu. Ya nggih. Pi pantok iki. Lha ngono 50.000 lho. Lah ngomongi ya mung nagih janji. Nagih janji ki ana papat. Nagih janji ora pas yo ditagih. Hooh, iya. Oh, mulane iki. Ya panggah oke iki. Iki dirampung isik, engko lagi mlebu ning gone caknan ya. Heeh, ya cintane istri. Aku iki mas. Iya. Yang diminta ngawi nagih janji. Angkleng dolan ramulih. Ya. Katuraken jaranipun Bapak Parimin ingkang mangku gati. So sedaya para monggo. Monggo beksane. Ya. Sepuh kita asepe ampuh kong pengestunipun kong ya Allah cita-citane nopo kong. Oh cita-citane pengen panjang umur awet ngomong putra wayah canggah wareng amin. Kirim salam kagem ingkang besan
Mbok Edi. Mbok Edi. Tong mriko. Dandang gula pelok nenem sido asih setia tunggu. Katuraken dateng temanten putunipun saha sedaya putu-putune Mbah Kunti. Yeah. Non, nggih Kong. Napa ajeng nyangoni to? Ajeng nyangoni. Oh, sangune donga, donga. Coba pelokipun. Intaku nimasido asih ato truntut tansah reruntungan ing sarino sawang ini datan kinggang sarambut lamun ada caketing ati matur nuwun ya Kong ya. Yen cedhak tansah mulat nggih kula ayu sido asih tuh mbah iki umpama malah mudadan ayu kok wong wedok-wedok iki metengan le Indo mimilan mintuno ayo nimas bareng ana tepi wajib sido asip praayan diaturke penyanyine sing ayu napa sing luweh ayu? Sing luweh ayu. Sing luweh ayu. Nek sing pirsa ayu ora ki mung Pak Ceper. Sing ayu sing endi, Pak? Lambi biru. Ini Dok, sungkem karo Mbah Kunting. Ya, diparingi bebungah turut ana kene. Gen panjang umur, sehat walafiat, ayem-ayem tentrem. Nggih, nggih, nggih. Ah, kene. Kok yo dadak nyangoni kok yo mbok tampa to, Mas? Lah tek ra ditampa. Lah iki yo mesake. Iki ora karepe Mbah Kunting. Lah terus? Karepe anak-anak. Oh, alah yo wis to nek ngono. Ditampa to nek ngono. Lah. Paper kewo ora? Ora. Ora yo wis. Ini kuwi nggo kene apa tak pangku? Mungkin jenenge mangku purel. Suwe-suwe ngaku. Suwe-suwe ngaku. Pak Oseng suwe-suwe ngaku. Ngaku. Apa ya ora ngerti to gawane barang kaya? Heeh. Lah wong sing gawa ya kowe. Ha iya, aku ya ora ngicip-icip kok. Oh ya. Ayo setia tuh. Diaturke garap langgam nggih. Langgam. Kene Nduk, lenggah kene Nduk, lenggah kene, lenggah kene. Kong, nggih. Penyanyine duduk sini nggih Kong, nggih. Ayu, ayu, ayu tenan iki nggih Kong. Pripun? Kira-kira dipek bojo pripun? Oh, wis ora. Lungguh kono lungguh. Kakung ki ya wis anu to, Mas. Nah. Mriki Kong, duduk mriki. Nggih, nggih, nggih. Kaaturaken jenenganipun besan. Nggih, nggih. Mbok Edi. Nyo Mas gawanen sik, Mas. Ayo nduk diaturke. Sehat nggih, Kong. Mamang anak putu nggih. Katuraken kakung kula kakung Kunting miwah Mbok Edi. Sedaya para rawuh ingkang tasih keparek pinarak legah. Sekeca legahipun wonten
siang sonten kalenggahan galu galu ah oh ah yuk. Aku kan setia satu barangi lho Mas. Aku ki iso, aku ki iso maca penggale Mbah Kakung. Nggih. Mbah Kakung lak mirsani sliramu leh nembang karo pikirane batin. Ya bise. Ah, kaya bojoku dhisik. Jeng jeng jeng. Nggih. Lanjut nggih, Kong. Nggih. Ayo wes ayo ayo tenan. Rasa pengen. Yalah. Kok anake lanang malah pengen. Ayo ben Pak iku anake pengen. Nek pengen tuku dhewe. Eh. Ku padhok ku apa wae tuku? Mama. Dikarepke Mbah Kakung. Kowe tegese kowe kon salaman karo Pak Ceper. Salaman. Lho ngewel lho. Mas wenti su, Mas. Aja dipangan kowe ya. Lho aku cedak Mbah Buyut ngasek sumuk. Ah.
Pati Sido Pekso menawi hamirsani ingkang sinuwun menika jinajaran kali ingkang garwanem. Gambar ke bojone Mbah Kakung. Oh nggih bojone Mbah Kakung. Lajan. Iki Mbah Kakung umpama jenom nuleh tenan. Ketoke malah gak wani. Eh? Ketoke kendel Pak Ceper malahan kok. Ketoke? Lah diwakili anake apa piye? Oh gak Mas. Pama Pak, ngene pama Pak Ceper. Pak Ceper iya. Wani, wantun. Lah aku sing gak wani. Oh kowe gak wani. Lah kene ya ora wani, lah kene satpam iki. Aku ya gak wani, Mas. Mama. Dua lolo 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 mokilas tadi ya ditelaske nggih kong kantun sekedhik mugian tok berkah Alhamdulillah. Kula suwun donganipun mawon nggih, Kong.